Wan iku panase sumelet, srengenge kaya mangan bun-bunan. Ning kampung Plemas sing sumpek, rasa panas tambah krasa kaya ngobong krongkongan. Janji karo kanca ya mleset pisan. Meh 2 jam ngenteni tekane. Nanging embuh lunga menyang endi sing duwe omah iki. Lawange tutupan, tak tok-tok. Ora ana sing mangsuli, dibel HP-ne ya ora nyaut. Wis dibelani adoh-adoh lan budalku kesusu-kesusu. Tekan kene mau ditemoni emper omah sing kebak dagangane. Tali kenur sing digawe nggantung ketarik kenceng saka abote gawan. Kranjam munggah mudhun ngiwon-nengon melu irama langkah-langkahe. Sikil lan menul-menul pikulan pring sing disangga pundhake bapak tua sing wis renyet dipangan umur. Ireng remeng kulite dipanggang srengenge. Kudung caping ora kuwasa nahan panase sang Baspra. Pawakane kuru dibungkus kaos lengen dawa werna putih sing wis ora katon putihe. Kumel semu soklat kecampur bledug lan tetesan keringet. Sikile ceking kaya sikil kidang, urat-urate sing ning kempol nonjol metu plengkeran kaya cacing. Nanging aja pisan-pisan ngremehake lakune senajan katon kabotan. Nanging isih kuku tegese lakune tanpa gloyoran iter saka kampung siji menyang kampung sijine. Saben dina kesiram panase srengenge sing manggang bun-bunan. Embuh kahanan apa iki sumpek ati amarga rumangsa kapusan janjine kanca. Aro-aroe wong dodol tape mau babar pisan ora bisa nggawa panglipur mung sethithik rasa gumun weruh langkah-langkahe sing isih kuwat. Sakluwe iku blas ora ana istimewane. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Suara cara musala gang sebelah ngumandangke azan zuhur. Suarane corong kecampur swara kemresek. Wis ora bening maneh, sakjane umur corong iku wis tuwa banget. Nganti swara la ilaha illallah ilang, azan mau ora tak gatekake. Pikiranku isih ruwet amarga nunggu kanca sing lali janji. Nanging suwe-suwe gambaran keteguhane bapak bakul tape mau kemliweran ning jero teku. Donga-donga konjuk saka jero batin tanpa swara. Saklebatan dheweke katon ngadeg ninggalake aku sing isih tepekur. Wis ben lah, aku isih pengen glet tokan ning kene, pikiranku. Nanging niatku tak urugake, aku kepengin ngajak ngobrol bapak tua iku. Sapa ngerti dheweke ya kepengin ngaso ngilangake rasa kesele. Dalemipun pundi, Pak? Pitakonku dadi luwih sopan. Tebih Mas, Pasuruan. Wangsulane cekak. Terus nitih napa? Nggih nitih bis ngantos terminal Overcourt dugi nriki. Bidal jam pinten? Muter pundi mawon? Bibar subuh bidal, dugi mriki jam 8. Iter nggih sekitar mriki mawon. Menawi zuhur mesti salat wonten musala niki. Keliling malih ngantos bibar asar lajeng mantuk. Durung tak teruske pitakonku, dheweke wis cepet-cepetan pamitan, sing gawe mripatku keblalak lan cangkemku ngawa. Dhuwit kricikan cacah loro dilebokake kotak amal sing ana teras musala. Sampun Mas, kula mlampah rumiyin. Aku mau bisa mantuk lan mesem tanpa bisa nyuwara. Suaraku greget rasa gumunku marang dheweke. Wong sing kawitane tak remehake nganti ora langsung saiki wis akeh ngajari aku marang keteguhan, kesabaran, pasrahan lan amarjaliyah. Ora sepira iku kanggo tuladha ketulusane ibadahe. Apa iku sing diarani kaya sejati sing gak kaitung regane. Tuladha sing kanggo kaca benggala, pikiranku tambah sareh. Sedeng awak sing sarjana lan duwe bayaran sing gumathok wae arang-arang anggone ngamal.
bandingno karo fakultape sing durung mesti ngecap sekolahan SMP wae ngamale ora kendhat. Maha Agung Gusti ingkang nyiptakake makhluk ingkang gadhahi manah wiyar, lan punika kapancar saking tiyang ingkang katingal angsor. Ana artine apa aku iki dibanding bapak tua iku? Apa meneh sing ngarsane kang kalik duwe apa aku iki sing bisa dibanggakake? Sawentara diuji kesabaran sing setitik wae aku ora lulus. Rasa ketun wis wiwit ilang, kudune dheweke sing dadi imam salat mau. Dudu aku isih bodho iki. Alon-alon ruwete pikiranku saya lejar diganti rasa takjub. Kaya ngono cepete Gusti njawab adigunge sawalane pawongan. Alhamdulillah ya Allah, panjenengan sampun ngemut-ngemutake titah panjenengan punika.